Pertanyaan nggih mugi-mugi saged jawab. Lek mboten saged jawab atawin kula mamang kula tak sinau malih nggih, tak belajar malih pun. Kuwatir engken mboten saged kula peksa saged niki fatal niki nggih. Mboten angsal niku. Pun nomor setunggal, seorang yang bertindak sebagai imam tahlil istighosa ngapunten seumpamanya kengken enten kesamaan kejadian, kesamaan kasus, ampun ngantos tersinggung. Soalnya majelis niki mboten majelis singgung menyinggung, niki asli bahas ilmu. Seumpamanya kok keleresan niku mungkin dadi jalan keluar ngoten mawon pun. Enten imam tahlil atawin istighosa, lebih bagus mana antara mengimami dengan membaca buku atau tidak membaca, tidak membawa buku? Sekeca pundi, Pak? Nggih apal sekeca mboten beto. Tapi lek mboten apal nggih sekeca maca. Niki jawaban rada ngawur niki. Sing leres terus pundi? Sing leres maca. Nggih, sing leres tetep maca. Tapi lek wis kepeksa mboten beto nggih pun sak apal-apale nggih wis ditodong terus pundi malih. Keranten napa? Bacaan tahlil ngapunten, bacaan istighosa niku tasik kata saking Al-Qur'an. Tasik saking lafat-lafat ayat-ayat potongan Quran niku tasik kata nderek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika Al-Qur'an itu dibaca dengan dilihat mongko niku luwih utama daripada diwaca awang-awangan. Soale napa? Ganjarane mripate nggih angsal, lisane nggih angsal, talingane nggih angsal. Mungkin tangane ambek ngangkat ngeten niki nggih, tangane nggih angsal ganjaran. Niki nggih dadi ngoten nggih, dadi langkung sae maca, tetep langkung sae maca. Ngoten. Niki mungkin dalile tiang-tiang sing mboten hafal. Niki guyon nggih. Dadi tetep sae maca. Dalem enggak ada gurune guru kula nggih, guru kula nggih ten Gresik niki sing enggak ada pondok suci Mambaus Sholihin nggih, Mbah Yai Mas Buhin Fakih. Niku lek ngimami tahlil mboten nate mboten maca, mesti maca. Padahal sekelas beliau lho nggih. Sekelas Mbah Yai Mas Buhin Fakih. Nah, niki tasik boten purun boten maca, tetep maca. Keranten ketika ngimami Yasin, ngimami tahlil niku banyak-banyak ayat Al-Qur'an. Pun nggih luwe sae maca pun. Sing nomor kali, saya pernah mendengar orang berbicara perihal pesugihan halal atau pesugihan halal atau pesugihan syar'i. Mohon penjelasannya. Enten habaib saking Yaman, asmane Habib Asad, julukane Habib Asad. Niku nulis kitab asmane Kaifa Takunu Ghaniyan. Kaifa Takunu Ghaniyan. Terjemah bebasnya niku kitab pesugihan. Terjemah bebasnya niku kitab pesugihan. Kaifa bagaimana takunu kamu menjadi ghaniyan, orang kaya. Niki temeriku dijelasaken carane dadi wong sugih. Lek memang sesuai syariat, sesuai anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antarane kathah sugih niku. Pesugihan secara syar'i nggih. Sakmangke lak usum syar'i-syar'ian nggih ya. Usum syar'i-syar'ian enten bank syar'iyah nggih, enten napa malih MLM syar'i. Duka niku proses sepundi niku. Enten malih pacaran syar'i, enten. Lek niki nggih nikah riyen, nggih mboten tepang sing jaler, mboten tepang sing estri nggih mboten tepang sing jaler, dijodohaken mantun akad baru pacaran. Lah niku sing syar'i niku angsal niku ganjaran tok niku nggih. Pun di antara sebab-sebab kita itu insya Allah diberi kekayaan, keberkahan kali Allah Subhanahu wa Ta'ala, niku diantare mboten ngelampahi perkara-perkara sing makruh. Contohnya ngapunten, lek
niku kedah nutup sirah. Nate jenengan. Dadi lek mlebet jeding niku diusahakan nutup sirah, nggih, nutup sirah. Niku insyaallah semakin hari semakin kita niku diberi keberkahan masalah rizki. Termasuk lek mlebet griya enten tiyange mboten enten tiyange kedah salam. Lek mboten enten tiyange salame assalamu alaina wa ala ibadillah his-sholihin. Terus malih napa? Maca qul huwallahu ahad sepindah setiap masuk rumah. Insyaallah mboten lami panjenengan diparingi sugih, tapi kedah terus lho nggih. Kedah istiqomah. Minimal atine sing sugih. Teriman nggih. Niku nggih. Dadi sakjane bahasa ini ku diperhalus mboten pesugihan ngoten. Soale pesugihan niku konotasine ten perkara sing negatif wis kadung lek pesugihan kan imute panjenengan apa? Nggih toyol nggih napa? Niku nggih. Tapi kalau memang bahasa pesugihan niku disar'ikan nggih monggo. Kersane mboten dadi bahasa sing negatif. Dadi memang enten nggih pesugihan sing secara syar'i. Dadi kata sedekah nggih nyenengno wong. Niku diantara sebab-sebab kita sugih secara syar'i, termasuk khidmah dumateng tiyang sepah. Ampun ngantos setiap sholat mantun sholat ampun boten ndongaaken tiyang sepah. Niku nggih termasuk pesugihan. Nggih, pesugihan mantun sholat ampun ngantos boten ndongakno tiyang sepah, baik masih hidup ataupun sudah wafat. Kita wajibkan walaupun seumpami matun salam boten ko berwiritan kali melampah didongakno Rabbi firli wali walidayya Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Niku lek donga piyambak. Tapi lek dadi imam Rabbi fir napa Allahumma ighfir lana dzunubana wali walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Nggih niku bentene ten mriku. Niku cara nahwu ngoten. Pun nggih, pun ngoten. Sing nomor 3, jika ada istilah dan penjelasan anak durhaka pada orang tua, lantas apa ada juga penjelasan untuk orang tua durhaka kepada anak? Ada. Nggih niki kisahe Sayyidina Umar bin Khattab ten kitab Al-Fawaidul Mukhtarah karangane Al-Habib Ali bin Hasan Baharun Bangil. Temeriku enten kisah Sayyidina Umar niku disowani bapak kali anak. Akhire bapak ini matur dumateng Sayyidina Umar, Sayyidina Umar anak kula niki ndablek. Anak kula niki mboten nurut, anak kula niki mbangkang mawon, kula kengken salat mboten purun, kula kengken ngaji mboten purun. Senengane niku bendalu niku rada ngombe-ngombe ngoten nggih. Nggih. Akhire kali Sayyidina Umar lari jaler niki sing anake niki ditukani. Ditukani entek-entekan, akhire ditangleti. Piye wong tuamu nak awakmu kok sampai awakmu dadi kaya ngene. Akhire yoga niki cerita ternyata ngapunten tiyang sepahe niku mboten nate salat. Tiyang sepahe mboten nate salat otomatis yogane mboten purun salat. Tiyang sepahe niku ngapunten ketika sema ngapunten sing jaler niku golek ibu sembarangan. Diceritakan ngapunten ibu niku tiang estri sing nakal. Nggih, tiang estri sing nakal. Terus malih mboten nate yogane niku dididik, diarahkan ke tempat-tempat majelis taklim, kengken ngaji, kengken belajar agama mboten nate. Akhirnya kali Sayyidina Umar iki sing duraka iki dudu anake. Sing duraka iki wong tuane. Nah, niki enten jadi istilah orang tua yang durhaka kepada anak. Nah, niki kados ceritane Sayyidina Umar. Ngeten. Dan hadis itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate ndawaken jadi berbakti kepada orang tua itu lebih ditekankan
daripada perintah berbakti kepada anak. Napa? Keranten berbakti kepada orang tua niku tabiate abot, angel. Nggih, kita berbakti dumateng tiyang sepa niku angel abot. Benten kali tiyang sepa berbakti dumateng anak niku gampang. Soalnya tabiate memang kados ngoten. Wong tua iku sayange karo anak luar biasa. Mboten diperintah niku pun otomatis. Ngoten nggih, benten kali anak ten tiyang sepah niku rada abot. Makane enten paribasan niku nggih, kasih ibu sepanjang masa nggih. Intine luar biasa lah nggih. Kasih anak sepanjang jala sak gotek tok ngeten pendek. Makane perintah berbakti kepada orang tua itu sangat-sangat sering, sangat-sangat dianjurkan daripada perintah berbaktinya orang tua kepada anak. Tapi tetap enten nggih. Jadi istilah orang tua durhaka kepada anak, terutama durhaka masalah pendidikan agama, masalah bimbing dan sebagainya niku lek mboten diperatosaken niku termasuk tiyang sepasing durhaka kepada anak. Termasuk kan enten cerita ten hadis-hadis niku ketika enten tiyang sepa pun mlebet swarga, anake mlebu neraka. Ternyata nuntut keranten siin tiyang sepa mboten nate didik agama, akhirnya saged napa njabut tiyang sepae mlebet ten neraka niku pun. Sing nomor sekawan, bagaimana hukumnya seorang muslimah yang harus melepas hijabnya karena peraturan di tempat kerja? Niki termasuk kontemporer. Niki nggih, kontemporer. Ngeten. Secara fikih memang aurat seorang wanita niku diperinci. Nggih, ketika di dalam sholat seluruh badan itu aurat kecuali wajah dan kedua telapak tangan, termasuk geger niki mboten aurat. Geger niki mboten aurat nggih. Kan kadang tiyang niku geger niki dianggap aurat, mboten. Jadi telapak tangan dan gegernya. Pun terserah bahasa niku. Niku di dalam sholat. Kedua, aurate tiyang estri di luar sholat nggih menika setunggal di hadapan ajanib, orang lain nggih, wong lanang liya, mongko niku aurate seluruh badan termasuk wajah, termasuk telapak tangan, kecuali dalam beberapa keadaan kados ngajar mboten napa-napa. Guru-guru TPQ buka wajah mboten napa-napa. Termasuk ketika sadean dodolan niku nggih buka wajah mboten napa-napa. Tapi tetep aurat lho nggih, lek memang enten fitnah, terutami lek rada napa? Rada ayu. Niku nggih sakjane aurat niku nggih, rada ayu lek mboten redek. Kan biasa nggih, ngapunten lho nggih. Nah niki tiyang jaler nih. Pun sing nomor 3, wajah tiyang estri di hadapan sesama wanita dan di hadapan mahram, mongko aurate niku kados tiyang jaler ketika sholat. Aurate kados tiyang jaler nggih menika namung napa niki aurat inti. Jadi di antara pusar dan lutut niki aurate wong wedok ketika berhadapan sesama wanita dan dengan mahram, kali anake, kali ponakane, kali dulure, kalau memang ndak ada fitnah nggih. Niki catatane lek mboten enten fitnah, ndak ada penyimpangan nggih. Nah, mongko aurate sami kali tiyang jaler ketika sholat. Jadi ngapunten termasuk gulune, rambute nggih, nek sami-sami tiyang estri niku mboten aurat, utawa kali mahrame niku nggih mboten aurat. Lek kali bojone nggih tambah mboten napa-napa. Wong bojone piyambak, tapi tetep batalno wudu. Niku ada kejanggalan nggih. Oh diapa-apakno gak apa-apa tapi kok batalno
wudu. Makane batal wudu niku soalnya tiyang lintu akhirnya angsal disema. Lek mahram mboten angsal disema. Pun jadi ketika seorang muslimah harus melepas hijabnya ningali panggenane. Lek memang panggenane khusus tiang estri, namung tiang estri mboten napa-napa buka jilbab, mboten napa-napa. Kados senam, nggih senam nggih. Kados senam lek memang estri mawon mboten sampai buka aurat sing inti dan ndak ada fitnah niku mboten masalah. Niku tetap angsal cara fikih. Niki mboten bahas masalah adab mboten. Niki masalah buka aurat cara fikih. Pun nggih? Ngoten nggih? Tapi lek memang temriku campur lanang wedok, nggih mboten angsal. Kita tidak boleh mengorbankan prinsip. Nggih, enggak boleh mengorbankan prinsip agama kita. Jadi tetap milih kerja ten lintune lek saged. Nggih, tapi lek mboten saged nggih rada-rada ngelobi laten bose. Nggih, keranten kita melaksanakan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki sik kirang 3 niki. Sik rada suwe niki nggih. Setunggal kas. Nggih. Sing nomor gangsal, bagaimana hukumnya seorang muslim yang bernyanyi atau karaoke tapi dengan kawan-kawannya sesama muslimah? Apakah haram hukumnya? Karaoke-nya tanpa ada lawan jenis, hanya sesama perempuan. Enten catatan ketika yang dinyanyikan itu nopo sik sopan, maksudnya nada-nadai kata-katanya itu kata-kata yang pornografi mboten napa-napa. Kados ngeten ten adate habaib tiang-tiang Arab niku ketika kemantenan niku lak piyambak-piyambak. Jadi jaler piyambak, estri piyambak mboten campur. Lah ketika pun acara sing estri niku nyanyi bareng, marawisan bareng. Kadang nggih buka napa kudung, nggih nyanyi-nyanyi bareng-bareng. Tapi lagu-lagu yang tidak ada syair-syair sing napa ngeres nggih. Syair-syair sing menjurus ten pornografi. Mboten napa-napa. Duka nyanyi napa? Joko Tingkir. Utawa nyanyi napa malih? Cinta-cinta mboten napa. Nggih, aku kangen kamu dan sebagainya. Sing penting mboten menjurus ten pornografi. Mboten napa-napa nggih. Jadi selama sama-sama perempuan pun niku mawon mugi-mugi saged manfaat. Mugi-mugi sami paham. Lek kirang paham angsal WA kula nggih. 2 orang mawon rahasia. Nggih pun kita ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi terus saged diparingi istiqomah, saged diparingi ilmu manfaat, diparingi sehat, diparingi keberkahan kali Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qudil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, para rawuh sedaya, wabil khusus ketakmiran Masjid Ar-Rifai ingkang monggo kita sareng-sareng dongaaken mugi terus saged istiqomah, mugi terus diparingi sehat, mugi terus diparingi kesemangatan untuk
meramaikan masjid menika sesuai kali asmane takmir nggih. Takmir niku maknane napa niku? Meramaikan masjid. Maksudnya meramaikan boten namung piyambake mawon, tapi ngejak tiang lintu sareng-sareng untuk meramaikan masjid. Niku sing leres diarani napa? Takmir. Pun boten bahas niku. Monggo ingkang awal kita haturaken raos syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat sing luar biasa. Nikmat sing paripurna, nikmat sing sempurna arupi kita ditakdir dados umate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angka kali sholawat lan salam mugi tetep katur kaunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ngajari kita sedaya perkawis-perkawis sing lengkap sing pun sempurna. Makane kita niki kedah matur nuwun, kedah berterima kasih dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minimal dengan dua hal. Setunggal urip-urip ajarane Kanjeng Nabi, urip-urip sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor kali ngake-ngakeno maca sholawat dumateng Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun para rawuh saderenge dalem milai nggih ngaos menika enten muqaddimah sekedhik nggih menika enten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkait napa sing dalu niki kita lampahi setiap malam Sabtu niku nggih. Alhamdulillah tengantang niki termasuk ngajine luar biasa. Hampir tiap malam niku ten setiap masjid atawin setiap malam enten rutinan taklim nggih, enten rutinan majelis taklim. Kula piyambak nggih sing urip ten Gresik, ten daerah kula mawon sing terkenal dengan istilah kota santri. Niku tinggal istilah sak mangke. Nggih memang tiange rata-rata sarungan. Ten warung nggih sarungan, ten tambak nggih sarungan, ten sawah nggih sarungan. Tempun-tempun di sarungan. Kados tiang Arab niku nggih, ten bengkel niku nggih jobaan. Ngangu napa? Menggembala unta niku nggih jobaan. Memang adate kados ngoten. Alhamdulillah tengantang niku hampir setiap malam enten rutinan majelis taklim. Niki termasuk kita melaksanakan napa di antara ajaran atawin sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nate dawuh innal anbiya'a lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakin warathul ilm. Sesungguhnya para nabi dan para utusan Allah Subhanahu wa taala niku mboten marisaken dinar duit emas, wala dirhaman nggih mboten marisaken napa duit dirham, nggih menika duit perak. Walakin warathul ilm, tetapi mereka mewariskan ilmu nggih. Kanjeng Nabi, para nabi niki mboten ninggalaken donya brana, tapi namung ninggal napa ilmu. Nah, berarti sak mangke kula panjenengan sedaya rawuh ten masjid niki golek jatah dum-duman warisan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengin angsal kata napa mboten niki? Pengin nggih, makane tiap enten majelis taklim panjenengan rawuh kersane terus angsal dum-duman warisan saking Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten ilmu niku mboten ketinggal nggih. Benten kalih panjenengan oleh dum-duman warisan saking tiang sepa panjenengan. Nah, niki lak ketok. Tapi nek ilmu niki mboten ketinggal, tapi manfaatipun sing luar biasa. Dengan ilmu
akhirnya fa insyaallah kita akan mendapatkan harta. Dengan ilmu kita pun akan mendapatkan jabatan. Niki pelantara kita nggak ada ilmu. Sing penting ketika kita sudah punya ilmu, ampun ngantos arep-arep oleh dunya. Niki sing boten angsal. Pun angsal ilmu, ampun arep-arep oleh jabatan. Tapi ketika panjenengan diamanati, nggih mboten angsal nolak. Dadi istilah lek cara ngapunten pendekar niku nggih mboten golek mungsuh, tidak mencari musuh, tapi lek musuh niku ndugi. Musuh datang kita pun ndak boleh mundur, ndak boleh gentar. Sami ketika panjenengan pun ngaji, pun gak ada ilmu, pun terbina, pun saged. Ketika enten sing ngengken panjenengan, nggih, dikengken imami, tuku dikengken mimpin tahlil. Ketika panjenengan pun gak ada sangune, gak ada ilmune, mboten angsal nolak. Akan enten penyair Arab niku dawuh, idza dzunta bi khairin fasaddiq dzannahu. Ketika kamu dipercaya, disangka sebagai orang yang mampu, disangka sebagai orang yang baik, mongko fasaddiq, buktikan dzannahu, persangkaan mereka. Kersane kita tetap terus belajar, disangka tiyang kita niati kita dari tiang sing apik tambah apik tambah apik. Amin amin ya rabbal alamin. Pun para rawuh kalanten niki enten sesi napa niki nggih tanya jawab terus ya nggih. Makanya dalam awali kersane enten materi ini nggih mboten ujuk-ujuk langsung monggo bilenten sing tanglet mboten. Tapi kekersane enten materi ini piyambak panjenengan enten gambaran badhe tanglet mongko dalam sekedik bahas beberapa perkara yang dimakruhkan ketika sholat nggih. Ketika perkara itu membatalkan sholat, mungkin panjenengan pun sami semerap, pun sami apal nggih. Jadi perkara-perkara sing batalno sholat kan pun maklum nggih. Napa malih panjenengan ahli ngaji, ahli rawuhan majelis taklim, mongko fa insyaallah lek perkara sing batalno salat niku mawon pun kata sing semerap. Tapi sangat jarang niki orang-orang nggih termasuk kula nggih panjenengan mungkin niki nyemerapi secara detail perkara-perkara yang dimakruhkan ketika salat. Pun nggih kersane singkat mawon, di antara perkara-perkara yang dimakruhkan ketika sholat niki setunggal ditingali saking panggonane. Napa ditingali saking panggonane? Nomor setunggal as-sholatu fil hammami. Makruh panjenengan sholat ten jeding. Hammam niku maknane napa? Jeding. Nggene adus, nggene siram, nggene napa malih? Biur-biuran. Lah jadi tempat ketika napa panjenengan nggeni siram niku seumpami panggenane pun resik, pun garing, terus panjenengan suceni, tapi tetep niku jeding. Nah, akhirnya panjenengan damel salat. Niku hukume tetep napa? Makruh. Soale secara adat, secara kebiasaan sing diarani hammam jeding niku panggonane perkara sing najis, perkara sing jemberi. Tapi seumpame kok mboten enten panggenan malih, tetep niku dihukumi makruh nggih. Dadi lek saged niku ten griya, ten dalem panjenengan ada tempat khusus untuk salat. Duka mau alit do rada ageng, malah nate dalem niku dolan ten medunten. Niku rata-rata lek ten medunten niku ten ngajengin dalem niku enten musolahe. Nggih, enten musolahe, rata-rata enten musola. Jadi enten tamu nggih diterami ten mriku, mboten dilebetaken ten dalem. Nah niku ten medunten. Tapi minimal
dalem panjenengan ampun ngantos boten enten tempat khusus damel salat, minimal sajadah enten minimal gadah sajadah boten tak gadah nggih. Parah niku nggih. Pun niku sepindah. Sing nomor kali termasuk perkawis sing dimakruhkan ketika salat nggih menika as-shalatu fil maslah. Nggih. Maslah niku panggonan ganti kelambi. Maslah napa? Panggonan ganti baju. Nggih, ruang ganti ya nggih. Ruang ganti biasa celak kali jeding. Celak kali jeding niku mungkin panggonane ganti pakaian, mongko temriku dinggeni salat niku hukume napa? Makruh. Nggih, hukume makruh. Pun kanthi singkat mawon. Sing nomor 3 as-shalatu fil mat'an. Nggih menika salat ing dalem panggonan sing biasa panggonan niku dinggeni napa? Klesetan napa? Klesetane unta utawa klesetane sapi utawa klesetane wedhus. Ngapunten napa kambing mendo. Dadi mantun maem, mantun mangan, mantun ngombe. Lah sapine untae niku klesetan temriku. Lah panggenan niki wau seumpami panjenengan panggene salat niku nggih hukume makruh. Keranten kuwatir enten najis-najise hayawan niku sing tasik tersisa ten mriku. Tapi pun bersih, bener-bener bersih niku nggih tetep hukume makruh. Pun nggih kanthi singkat as-shalatu fil majzarah. Jadi salat ing dalem nggene nyembelih. Nggone napa nyembelih niku? Nggone eksekusi. Nggene napa niki jagal nggih. Gene jagal sing nomor iku sering kecipratan darah, netese getih dan sebagainya. Walaupun pun resik pun dibersihni tetep ketika tasih enten panggenan lintu atau bahkan tidak ada tempat untuk sholat lagi hanya di situ, tetep niku dihukumi makruh. Jadi makruh niku tetep sah, nggih tetep sah. Cuma makruh niku ngicali keutamaan. Atawin ketika kita melakukan kemakruhan berarti kita meninggalkan kesunahan. Jadi intine kurang sae, kurang sempurna. Pun sing nomor gangsal, nah niki mungkin nate kita nggih. As-shalatu fil maqbarati allati la tumbas. Lam tumbas. Jadi salat ing dalem kuburan. Salat nak nggone kuburan. Nah, para ulama niki mengecualikan makam atawin kuburane para nabi kali para wali sing terkenal waline, nggih sing disepakati kewaliane. Monggo panjenengan ketika salat tet makbarone Kanjeng Nabi kados ten Masjid Nabawi utawa ten pundi pelatarane Masjidil Haram temriku lak kata makome para sahabat. Nah, monggo lek kados ngoten niku mesti mboten makruh. Soale napa? Jasate para nabi, jasate para sahabat, jasate para wali niku mboten rusak, nggih. Awet sampai kapanpun tanah tidak diizini oleh Allah untuk merusak atau hayawan-hayawan tanah, cacing, set dan sebagainya tidak berani untuk memakan jasad para nabi dan para waliya. Kecuali niku. Nah, ketika ten makbaro sing biasa, kuburan-kuburan di sekitar kita sing di makom niku tiang-tiang biasa. Sing cara logika, cara akal niku mesti dagingnya rusak, nggih. Dagingnya mesti rusak, membusuk dan akan dimakan hewan-hewan tanah. Mongko salat ten panggenan kuburan umum kados ngoten niku di makruhaken. Soale napa? Tanahe otomatis bercampur dengan kok napa niki daging atawin darah yang membusuk niku wau. Pun. Terus as-shalatu fil mazbalah. Salat ing dalem tempat sampah.
Nggih, salat nang gone tempat sampah. Walaupun seumpami ngandhape niku tempat sampah terus nginggile panjenengan paringi blabak, nggih. Diparingi blabak niki tetep dihukumi makruh. Soalnya napa? Mesti salate mboten saged khusyuk. Ambune rada bel-bel nggih, rada lumayan. Selenting-selenting enten sing gua sembarangan enten napa sampah-sampah enten napa mungkin enten batang-batange tikus utawa batange hewan-hewan lintu sing napa mengganggu kehusukan tiang salat. Di samping bauke mboten sekeco nggih tempate kok kotor, banyak kuman. Nah niki dimekruhaken pun. Sing nomor 7 sampai jam pinten niku Mas Habib? Kita setengah jam nggih ngaji ni mawon nggih. Oh. Nggih, oh sini ki mawon nggih. Nggih. Kula tutukaken riyen nggih. Sakteruse as-shalatu fit thariq. Salat ing dalem dalan. Enten ten mriki salat nak tengah dalan. Ten ngajeng mriku. Oh demo. Wah niki kula mboten mantun niki nek pasti. Pun intine salat ing dalem dalan. Jadi lek memang jalan itu rame, nah niku malah saged haram nggih, membahayakan diri sendiri dan mengganggu aktivitas orang lain. Tapi lek memang pun izin nggih, masjidnya mboten cekap, Arifah ini ke akhirnya sampai tan radosan terus pengguna jalan diarahkan ke jalan yang lain, monggo niku mboten masalah, keranten pun enten izin. Tapi lek sembarangan kados ten dalan kampung terus tiba-tiba panjenengan praktekno iki sah. Iki sah nggih sah mawon, cuma kenging hukum napa makruh. Jadi makruh niku perkara sing kita lampahi mboten angsal napa-napa, tapi lek ditinggal niku angsal ganjaran. Niku sing diarani napa makruh. Berarti kan kalau kita lakukan kita rugi, wong mboten angsal napa-napa nggih. Lah kita tinggal angsal ganjaran. Mungkin sing nyaut kados rokokan pun mboten bahas rokok niku, pun balik dibahas. Pun sing nomor 8 nggih, sing nomor 8 as-shalatu fil kanisati wal bi'ati. Niki sing rada napa niki sensitif nggih, tapi tetep dalem sampai akan sekedar mawon salat ing dalem gereja. Salat ing dalem gereja. Cara fikih ini sah-sah mawon nggih. Cara fikih ini sah-sah mawon, sing penting gereja niku suci nggih, mboten ketinggal najise pun bersih, mongko nggih sah-sah mawon seumpami kita niku terpaksa salat ten gereja. Contoh naudzubillah min dzalik, ada bencana alam, lah ternyata tempat kita mengungsi niku ten gereja, lah kan terpaksa harus salat ten mriku, tapi tetep niku hukume napa makruh. Makruhne napa? Soale gereja niku tempat kesirikan nggih, tempat menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten Kanjeng Nabi piyambak niku siyen nate jalan-jalan, mungkin sakmangke saged dibahasakan dengan goes. Napa goes? Pak Nur nggih semerap goes. Jalan-jalan pun akhirnya mandek ten satu tempat. Ternyata Kanjeng Nabi niku moro-moro napa wajah niku memerah, seakan-akan Kanjeng Nabi niku ketakutan. Akhirnya langsung pindah ke tempat yang lain. Nah, mantun pindah, akhirnya sahabat ini tanglet, ya Rasulullah, kenapa panjenengan ketika di tempat itu seperti ketakutan? Kula damel bahasa kasar mawon iki. Soalnya kula bangsa kasar, mboten bangsa lembut. Akhirnya Kanjeng Nabi jawab, iya, karena di tempat tadi itu pernah dibuat tempat kesyirikan terbesar dan tempat itu pernah diazab
disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya aku takut azab itu akan turun lagi niku sekelase Kanjeng Nabi niku wedi lek mlebet ten panggenan kemaksiatan, wedi diazab kali Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika Kanjeng Nabi niku di satu tempat boten mungkin tempat itu akan diazab. Aman, mesti aman lek enten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun. Wal bi'ati napa? Bi'a niku tempat ibadah tiang Nasara. Berarti napa? Gereja nggih. Sing kanisah ngapunten niku tempat ibadah tiang Yahudi. Napa lek tiang Yahudi? Napa? Hampir sama nggih. Pokoke meh-meh kaya gereja mbok kastil mbok napa. Pokoke tempat ibadah tiang Yahudi kali tiang Nasara. Berarti bisa dikiaskan, disamakan tempat-tempat ibadah yang lain. Napa malih kados wihara, napa malih kados napa malih niku kelenteng. Termasuk niku nggih dadi salat teng mriku walaupun sah tapi hukume napa makruh. Nggih niki cara fikih. Duka malih mungkin cara akidah, cara malih cara tauhid niku mungkin benten malih. Pun sing nomor 9 as-sholatu ala sathil Ka'bah. Tapi kadosnya mboten mungkin niki. Salat ing ngatasé dhuwure Ka'bah. Wong berangkat mereka mawon kata sing dereng ya. Niki namalah salat ten nginggile Ka'bah iki luar biasa niki. Ndukure wali niki nggih. Iso ngayang terbang terus salat sak dhuwure atape Ka'bah. Niki seumpami kok saged salat ten nginggile Ka'bah niku hukume makruh. Lah kinten-kinten lek salat ten nginggile Ka'bah adep teng pundi niku? Nggih, pun nggih, kapan-kapan dibahas niku. Pun selanjutnya sing nomor 11 as-shalatu fi batnil wadi ma'a tawaqqu'is suyul. Salat ten jurang. Ten jurang terus jurang niku biasa dilewati banjir. Nggih, salat ten jurang, sing jurang niku biasanya sering terjadi banjir. Maksudnya lek Jawa terus mesti dilewati banyu. Mongko salat ten mriku hukume makruh. Nggih, walaupun dalam keadaan boten Jawa. Kuatir niku enten bahaya-bahaya yang menimpa, makanya salat ten jurang niku hukume makruh. Duka mungkin watune napa pecah akhirnya kan nggih dawa niku sing dikhawatirkan. Terus as-sholatu maudhi al-maksi, salat ten panggenan sing panggenan niku sering terjadi penipuan, sering terjadi transaksi yang merugikan orang lain. Nggih, ten pundi berarti niku? Ten pasar. Nggih, dadi mungkin tempat perjudian, ya kan, tempat penipuan, nggih. Dan semua tempat-tempat yang sering dilaksanakan kemaksiatan di situ, mongko niku salat ten panggenan niku hukume makruh walaupun sah. Contoh, panjenengan dadi dai kados Gusmi nggih ploso niku siyen kan dakwahe ten nggih ten panggenan sing ngoten-ngoten niku ten diskotik, ten tempat-tempat sing remeng-remeng niku. Lah ketika seumpami salat ten mriku mongko hukume nggih makruh. Pun enten malih ten mriki diperjelas as-sholatu fis suq, salat ing dalem pasar. Nggih sami, kecuali lek griyane ten pasar. Jadi tengah-tengah pasar terus pas dodolan kepeksa salat ten mriku keranten boten enten panggenan malih wekdalipun mepet, mongko nggih angsal-angsal mawon salat ten lebete pasar, cuma tetep hukume makruh. Pun enten malih ten mriki as-sholatu amama adamiyin yastaqbiluhu, salat nak ngarepe wong sing wong niku ningali jenengan. Paham nggih? Dadi panjenengan salat ternyata dipendelengi kali istri jenengan ya. Saking sayange nggih.
Oh, ganteng erek bojoku semua. Niku nggih makruh, mesti mboten saged khusyuk. Mesti mboten saged konsentrasi, malah mboten sia salat niku nggih, malah guyonan akhirnya. Nah, pun sing terakhir niki masalah panggonan nggih. As-shalatu musawiyan lil imami fil mauqif. Salat sejajar dengan barisan imam. Enten imam, enten makmum. Lah ternyata barisan ini ku sak soft. Nggih, niku nggih hukume makruh, walaupun dalam mazhab kita Imam Syafi'i niku tetap sah. Bahkan ngapunten ten mazhab Imam Malik niku seumpami makmume niku ten ngajenge imam, terus makmume tasik semerap gerak-gerike imam niku tetap sah ten mazhab Imam Malik. Tapi lek ten mazhab kita Imam Syafi'i niku mboten sah. Maksimal niku sami. Lek rodok maju mboten sah. Nah, niki tadi lek bareng sofi mboten enten panggenan malih sak sof niku tetep sah, tapi dihukumi napa makruh. Pun nggih. Nah, pun. Niki sakjane sik kata nih. Kata sangat. Tapi kapan-kapan mawon nggih mugi-mugi